saya terima nikah dan kawinnya Sohati binti Bapak Syairin dengan mas kawin tersebut tunai. Binarung soning pradunggo munyo hangramin ono gandarung angabar hangepengi sajroning sasono tuhu mesra pojo pinanganten putri kang sampun mijil saking sasono busana tumuju dateng sasono palerman kanthi anggem busana swarinata saya cangkat soyo hangalil pranyoto menika wujuding srepojo pinanganten kakung micil saking wismo busono dateng wismo palereman kantine niki busana agung mrabu miwah agung tegese kebak ing kaendahan tegese pindo jejering Prabu nuliki tegese siung Prabu Adi endah milangoni wis jemuke ditimung sapa lakon bisa ing tanami wanita yo harus kumlawe astanipun Sri Atmaja pinanganten kakung putri kanthi angasta sumungkem ang garwa Parameswari minangka pepanggih amidah ikan kawistoro kanang antigo tinampak podo pecah sak naliko nuniki dening pinanganten kakung mugi calon dados lantaran itu pecahintikan mangku pralampito pilih Sri Atmaja pinanganten alon tindake kanjeng romo dalah kanjeng ibu anganti putra pinanganten sarimbit lan wonten wingipun ingkang tansah mangayu bagya para nayaka praja para sanak kadang lan ugi para putri domas ingkang cacahipun wonten kawandasa putri domas ingkang cacahipun kawandasa menika yen Sinandra Pindha kaya widodari kang wis tumurun saka wiyati timbang bapa tingkat tersenan bapa kalian ibu dumateng putra mantu menapa dene putra piyambak kencana kaparan jeneng Rama kanthi wasang bismillahirrahmanirrahim ya kaya mangkono sekar arta receh ya kaparan kasuntak wonten ing panggoning garwa Prameswari kang minangka pralambang pilih putra pinanganten sampun arampi guna tampa kaya pinanganten kakung putri mugi tansah jumbuh ingkang ginayuh sayang seokarti sembodo ingkang sinedyo anggaring basa ngantem sinebat manunggaling satemah mija warni rekto nuniki saking pokaling reno intem babar putra kang minangka rerengganing balai wisma titras nami bio tipun kendong kawar rina wangi kudang salah
Aduh, kacau. Gusti ingkang makaryo jagat. Kacau. Lampu lagi ubing samudra. Yoger kulo putraku, kabeh tumindakmu. Lan kabeh pamikirmu tidak ake soho dipun penggali. Kanti meningno saiki sira sampun kagungan tang ingkang tansah tuju. Ayo, ayo deh, goyang deh. Tangannya, tangannya.